Cak sampean kok lucu sih, Cak? Memang kalau pelawak aslinya. Oh, pelawak. Nggih. Tapi gak payu tanggapan ngono. Mboten. Lah, ini guys, teman saya penjual bakso. Bajunya selalu warna merah guys. Katanya bahasa Jawanya Jombang ngenjuk, kelambe abang, simbokne. Oke, dilanjut sendiri ya. Oke, saya mau beli baksonya guys. Halo kak, beli bakso. Lama ibu. Ya apa kabarnya, Cak? Cak. Ya apa kabarmu? Oh, kabarnya sae. Oh, sae. Sik pancet jenengmu Cak Takim. Pancet. Oh. Jadi sampean nang Malang ya, Cak? Mboten. Lah kok nyangsang nok kene, Cak, nok Jombang piye ceritane? Katut babon. Loh, iki pentol ta, Cak? Nggih. Lah kok bunder, Cak? Selek kotak sana pentol baldadu. Oh, ngono ya. Cak sampean kok lucu sih, Cak? Memang kalau pelawak aslinya. Oh, pelawak. Nggih. Tapi gak payu tanggapan ngono. Mboten. Wih, spesial guys. Iki baksonya lumayan enak guys. Enak. Rasa bakso. Makan sis. Rasa bakso guys. Iki pentolmu kok iso bunder iki diapakno? Kok iso bunder mbok apakno? Tak pliliki. Lili tok ngono dadi. Dadi Iki dikemu apa digiling? kemu. Dikemu. Gak digiling. Enggak. Nek pengen laris iku dodol bakso iku selain regane murah iku di obral-obralno ngono lho, Cak. Tahu tang-tang nih. Tang-tang. Ojo ngarep dibayar. Enggak tahu aku. Tunggalnya numpak angkot iku lho, naik gratis mesti bayar. Iya pesen gratis. Ngono. Bayar. Lah. Iki pentole kok rasa bakso ngono sih, Cak. Iya, Cak. Iya ya. Kok pentole rasa bakso ngene piye iki? Gak rasa bakso lah rasa sate kok. Oh, ngono ya. Sing rasa bayar gak ono ah? Wonten lah. Wonten lah sing rasa bayar. Kok bakule senenge klambi abang ini? Nggih. Misalnya PDI. Apa beda itu, Cak? Tuh, mangan apa tuh? Aja enak tahu iki sampean gak doyan. Mangan apa tuh? Bakul bakso ya rokokan dah? Boten. Lah iku? Oh niki abang-abang congor. Oh. Sapa nelpon, Cak? Abang-abang congor. Sapa nelpon, Cak? Boten enten. Pacare, Cak? Boten. Oh. Lo umur pinten sih, Cak? Tasik rolas. Ndule. Rolas pun dule. Lah asline ki piro? Tang puluh paling ya. Kapan lahir tahun piro? 81. Hah? 81 piro? Lah kok padha mbek aku? 41 ya. Loh, kok padha mbek aku? Sampeyan 81 bulan piro? Bulan songo. Aku bulan 11. Nah, tuwek aku titik berarti Buat sampeyan aku. nyel aku Bud. Ora, Dhisik aku kok. ora. Hei. Nek dodol tekan ndi? Aku malah izin lah. Dilegono apa Nek dodol tekan ndi?
kali menggo nang Amerika aja pakai. Oh. Malah ngerti ya. Pirang tahun jak dodolan iki jak? Pakai tahu. Tahun. Jombangan juk. Kelambi abang. Terus Mbak Cak.